kepengin budidaya kalamun katresnan bisa dilaksanakan. Ya, kakak, aku baik kakak. Mergo sawetara ora tau ketemu. Ning ora bedane aku iki mau mandheg mangunggonku bakal mlebu jroning taman pamargi iki. Mergo kagawa rasa wedi. Aku ngerti, Kakang. Pendak sampean ketemu anakku. Semayan ketemuin papan kene, sampean isine wedi lan mergo kabeh kuwi kahanan Kak Yuto, Kakang. Pancen koyo aku rasa dirasake, Kakang. Kabeh apa wae ngalahake katresnan kang tulus antarane aku lan sampeyan, Kakang. Apa pancen tresnane tresno aku lawan aku iki tulus laeran batin. Iya ora, Kakang. Mergo aku wedi gek ing ngkone lamun wis kebacut gune sambungan tresno iki. Saya gedhe tresnaku lawan kowe ing mengkuri bakal midak marang rasaku mergo kahananku sing kaya ngene. Ora, Kakang. Atiku mung siji kanggo Kakang Sukono. Senajan dosa kuwi aku ngerti sapa Kakang Sukono. Nanging nyatane kabeh ngalahake katresnanku di marang sampeyan. Yen ngono aku percaya kelawan kowe. Mula tekaku saka omah tumuju ning taman pamargi iki wedi aku kepengin nambani gedhening rasa kangenku manduk lan aku. Pancen iki sing tak anteni Kakang Sukono. Padyo rati wis kawuri
sesambungan rasa tresno. Kan gone sampeyan mung cukup kaya ngene, Kakang. Kenapa kowe dadak takon kelawan aku sing kaya ngono, Tresno? Ya mesti, Kakang. Ning saka karepku ora cukup mung kaya ngene. Bisa sesambungan antarane kowe lan aku. Iki munggah ana ing bebrayan agung. Kowe lan aku bareng mangun bali Wisnu. Ngono yo lamaran aku, Kakang. Tresno, apa yo bakal kelakon lamun aku kudu nglamar kawanku? Mergo aku rumangsane. Aku iki mung anakku wong padon rondo. Aku anakku wong marat gendong jagat. Ning beda kawan kowe. Kowe iki salah suwijining putra pangarsa simpan oleh Maespati. Tak upamake. Kowe sutra aku lawe. Ora bedane kowe salah suwijining wong kang andhar beni pangkat lan palundhuhan. Nanging aku kuwi patutane bali-balikan. Tresno. Kaya abot. Lamun aku kudu nembung aku nglamar kawan wong tuaku. Mergo aku ora duweni bondo. Aku ora duweni donya kanggo kuwi. Ora saku terus ketemu sampeyan kaya ngono. Kakang Supono. Iki ana dalan kanggo sampeyan bakal dadi siji, Kakang. Yen pancen ana dalan ing ngene bisa nyawijake kowe lan aku. Yo dalan mau apa? Ora susah sampeyan ki nglamar. Mergo ning nglamar durung mesti digambar wong tuwa. Mergo sapa sampeyan lan aku. Kakang. Ing Maespati ki ana sayembara. Monggo Kakang. Sapa sing bisa nutut sayembara kuwi? Ya kuwi bakal digawé marang aku, Kakang. Dadi panglamarmu kudu wujud ngono. Ning marang sapa wae kalebu aku. Lamun bisa mutu sayembara kuwi mau, mengko bakal bisa dautan kowe. Kakang. Ning yen kuwi aku saguh bakal mutu sayembara kuwi Sampai gelem nggone sayembara kuwi, Kakang. Aduh, yen koyo ngono seneng banget atiku, Kakang. Banjur sayembara kuwi mau apa? Sayembarane ana kang dipake Maespati, Kakang. Sapa wae pawongan kang bisa mateni gandal kakak putrane Gunung Kendhing. Ya kuwi ki bakal dijauhke marang aku, Kakang. Mateni brandal Kakak Udra. Pancen kuwi sayembaran. Umum sabut. Lamun aku bakal nglakoni. Mergo kowe durung ngerti sapa Brandal Gagak Udra. Brandal Gagak Udra kae kalebu pakleku yo wong tuaku dhewe Tresno. Apa karana kudu keturutan apa sing dadi kekarepan? Yen aku kudu ngorbanake kawan keluarga. Kakang Sukmono. Ing kene sampeyan kudu milih antarane perkara yang mung siji sayembara kuwi. Kalamun sampeyan tresno marang aku butuh apa-apa mung siji butuhku. Buktine katresnan kang tuaku, Kakang. Mbuh kepiye dalane ing mengkoni sampeyan bisa ngleboni sayembara kuwi. Ya mung kuwi, Kakang. Tresno pancen aku tresno lawan.
Nanging opo aku bisa kudu kelakon mateni marang pupuhku yo Pak Leku. Mergo nalika aku cilik ora ana wong sing bluwentah lawan aku. Ora ana wong sing menehi mangan. Ora ana wong sing lumat lawan aku kejaba Pak Leku dandang gagak ludro. Apa ya aku kudu ngorban aku keluargaku tresno aku. Sampeyan kudu milih loro yang antarane siji kakak. Sampeyan tresno aku sak utuhe. Apa ora mung cukup kuwi kakak? Tresno aku. Yen pancen kuwi siji-sijining dalan. Aku bakal mbudidaya. Aku bakal mbudidaya. Buktekke lamun aku tresno lawan kowe. Neng rungokke tembung iki. Neng aku ora janji. Aku ora janji tresno aku. Lamun aku bisa kelakon mateni lawan Brandal, gagak ludro. Aku bisa urip bebarengan lawan kowe. Nanging yen aku ora mentolo mateni lawan Brandal, gagak ludro, teges ora bakal kelakon aku urip barengan kowe Tresno. Aku wis gedhe. Aku salah swijining kanuman yen pendak kala mangsa aku ora kumpul karo kanca kancaku mengko dinako yen aku iki wong sing angkuh ora gelem saka paran ora gelem kumpul karo kanca. Jane iki arep ngomong karo Simbo apa to le sine kok ya kaya nyimpen wadi. Wis to le sak umpama kowe iki duweni kanenek apa duweni karepan apa kandha-kandha wae karo Simbo. Mbok, Heeh napa le? aku kira wis gedhe to, Mbok. Heeh, wis gedhe wis joko kaya omah-omah. Dadi upama aku bebojoan aku seneng cah wedok, aku mama wis pantes to, Mbok. Lho, ya wis pantes banget to le. Apa kira-kira wis duweni pilihan apa piye le? Pancen aku wis seneng karo bocah wedok, Mbok. Wis seneng karo bocah wedok? Bocah ku mau saka endi le? Bocah endi? Apa tanggane dhewe ngono apa piye? Itu. Nek upama mengko aku kondo karo Simbo, Simbo aja kaget. Kaget sapa? Bocah wedok sing kok senengi iki. Mergo bocah wedok sing tak senengi iki anake wong Kondian. Anake wong Kondian? Yo. Sapa kok anake wong Kondian iki? Iku anake wong sembarangan. Beda karo sampean karo aku. Kowe iki kok ora ngejak. Guyon karo Simbo ki sapa? Bocah wadon iku mau. Bocah wadon iku mau jenenge Tin Tresnowati. Tin Tresnowati. Lah wong jenenge ae kok apike ngono ki kanthi le. Nek Simbok kepengin ngerti, bocah wedok sing tak senengi iku anake pangarsa ning Kadipaten Maespati, Mbok. Kowe iki mbok ora usah ndlemeng. Ora usah guyon karo Simbok le. Aku ora guyon. Ning nggonku kandha lawan Simbok iki nyoto. Nyoto? Aku seneng tenan lawan Tin Tresnowati anake Bupati Maespati. Sukmono, kowe iki mbok yo ngawas le. Kowe iki anake rondo,
anake wong ora duwe lah kok seneng sapa mau jenenge Tresnawati iku tegese tebel gayo lintang ra bakal lakon wis ora usah di lah kok iso kaya ngono lah kok ora iso le coba kowe kira mawas mongko urip iki ya nang desa anake rondo bendina simbok mangan wae kecukupan ki wis matur nuwun lah kok malah seneng anak-anak tuwa ki apa bakal lakon rak ya ora to le mergo aku iki anake rondo ya simbok iki wong rondo bener kuwi nek umpama aku seneng karo Tim Tresnawati ora bakal kuat perkara lamarane lho ya mesti wae ora bakal lakon kuwi lek nggo lamar ki apa tak kandhani lamarane iki dudu bondo donya. Lah terus ora bondo donya apa le? Ning lamarane iki aku kudu bisa mupu sayembarane Kanjenge Adipati. Ana ing Kadipaten Maespati. Nek aku bisa mupu sayembara kuwi mau, aku bakal kelakon dijodokke kelawan Tim Tresnawati. Sik. Jadi bocah wadon sing kok senengi mau nglamare ora usah nganggo bondo donya ning nggo bondo ku mau. Lah terus sapa bebanane le? Apa kowe iso wujude? Heeh. Aku tak padha karo Simbok. Nanging mengko Simbok aja nesu karo aku lho. Ya kok sukar kondo apa le? Bebanane ora liya. Nek aku iso mateni Pak Lek gagak lodro aku kelakon omah-omah karo Tim Tresnawati, Mbok. Pak Lekmu gagak lodro kuwi gantine bapakmu coba kawe cilik sing ngopeni kowe sing nguripi kowe iki ya Pak Lekmu kuwi wis ora usah di bojo iku mau ya ora apa-apa le aja ya le ya apa kowe gagak tekil mateni karo Pak Lekmu dhewe ra ya ora kok sing ngono. Wis kebaca tresno karo Tim Tresnawati. Apa yo kelakon atiku bakal kasiksa. Yen ora bisa keturutan aku omah-omah karo Tim Tresnawati. Mongko sejene kuwi. Aku kudu mateni lawan lekmu dhewe. Sing ora Kuya pocakan ya wae.
Aku bakal tak simpen kuring tresno kon sakjroning aku. Yen wae. Aku bakal ketemu kawan Pak Lut Gandal. Gagak Putra. Dadi kowe arep kono karo Pak Lut. Aku bakal kondo supaya mumpung kene Pak Lut bisa golek dalan. Kepiye carane aku bisa urip bebarengan kawan Tresnawati. Yen pancen karepku koyo ngono ning sibuk meneng yo tenan. Ojo dicakon dadi malam kagak Aku ora bakal mateni kawan Pak Lut Gandal. Wis saiki aku jaluk pamit. Aku bakal nuruti apa sing dadi kandhane Pak Lut Gandal Gagak Putra. Wis mbok ora usah nangis. Aku jaluk pamit, Mbok. Ya, sing atane